selalu kanggo wong Brebes, sehat-sehat kabehane, khusus kanggo sing duwe lagu di Blonyon. Dalan gludak 50.000 jeningan. Alah wong Brebes. Mungkin rasane jalani hubungan, pikiran melayang, hati bisa bohong. Aduh demen rapine Mas GT sing duwe lagu. Mungkin wis takdire mungkin dalane, demeni wong wadon masih ana lakine. Aduh nunggu berese. Digoyang maning, di Blonyon maning Mas GT ya, sing duwe lagu wong Brebes yang punya si daun Bang Sri sareng Mami Kastila. Alah di Blonyon dingin yuk. Kita kepengen gage kawinan, nanging status jadi penghalang. Statusnya dari penghalang bae jelap kineki bahaya. Mas GT ya yang punya lagu. Yen senok cinta gak putusna, senok milia antara kita. Mungkin wis takdire mungkin dalane, demeni wong wadon masih ana lakine. Aduh kudu nunggu berese. Masih di Blonyon maning, digoyang, dipratak, diperutuk khusus kanggo Mas GT yang punya Brebes si daun Bang Sri ya, sareng Mami Kastila ora ketinggalan. Alah tarik. Mas GT terus wong Brebes ya, berbahagia selalu. Kita kepengen gage kawinan,
status jadi penghalang. Obat senok cinta dage putusna senok milia siji antara kita mungkinin rasane jalani hubungan pikiran melayang hati bisa bohong. Aduh demen rabine alah demen rabine uang ya mas kete. Mungkin wis takdire mengkenen jalane meni wong wadon masih ana lakine. Aduh nunggu berese. Setiap doane kula kari arane dita searan sing terpukir kanggo tujuan berakhir. Mung aa dan Senaman Tura Dede Rizky. Damba-dambakakan selawase urip bareng sebab langka wong liat mung aa sing tersayang. Mama ganjre padura Dede Rizky. Jumposo Azaki Bos awal Kesut wis di rumah tempat paling ramah siji-siji wong lanang sing gawe kula nyaman.
sayang. Apa wis beli demen. Wasik di Blonyon dengan Besti. Semoga berbahagia selalu kanggo Ayudi Sernok Jia. Salah disewoti, bener disalai sayang. Apa wis beli demen. Urip serba salah, lanjut nambah lara demen. Kalah karo demen. Demen gak kalah bang kenang melas maju dengan Ayudi. Ya iya, demennya hilang karena rasa melas, rasa sayang. Oh nondinganan. Sing penting doa terbaik kanggo Ayudi Lanok Jia ya. Tiwa sabar sun tetutu genang, karena sun rasa demen sirah. Rela bagian batine digawe lara. Rela najan nangis pura-pura senyum, padahal hati sun hancur. Karena ngerasa sun emong pisalan sirah pasrah. Urip serba salah, lanjut nambah lara demen. Kalah karo demen. Di Blonyon maning Besti. Wong hubunganku sing saling sinkron, sing saling melengkapi. Bakal lanangnya dia salah, wadune kudu ngalah. Bakal wadune dia salah, lanangnya kudu ngalah. Kono ninganan Besti di Blonyon tentunya. Tiwa sabar sun tetutu genang, karena sun rasa demen sirah. Rela bagian batine digawe lara. Rela najan nangis pura-pura senyum, padahal hati sun hancur. Karena ngerasa sun emong pisah lan sirah pasrah. Salah disewoti, bener disalai sayang. Apa wis beli demen. Lamun beli demen ngomongan, demen yang ngomongan sih dong. Urip serba salah, lanjut nambah
larang demen kalah karo demen. Terima kasih. Depi manual Apura Tadi mas semini Nembang purmu Lalet Berapa
terserah. Bisa kalauna orang duit Terserah dok, terserah. Sing penting mah turu. Makaya Kang, Orang coba makaya oleh kamu. seluruh kampung kebutuhan rumah tangga. Iya. Beras wis langka, celengan kawis langka, sup iki bocah bakal mangan apa? Sampai apa? Mas Timbul, andika tanggung jawab anak sampean wis gede, santer pisan nih jajane. Aku lupa. Iya. Ajaina kawini bae, anak sampean wis gede, santer pisan ning jajane. Ya, kita kembali berduet muat. Duel maut Judulnya sabar segalanya Kang Mas. sabar segalan. Wong urip ning alam kedoyanan perlu sing arane sabar panarima. Ya boleh. Jaya kang kuasa nok Depi. Iki Kang Mas Baka wong sabar iku pasti luar biasa. luar biasa, amin. Moga-moga kelakon bisa barengan ya Kang Mas. Ya iya lingan. Dihajar bestai. Eling wong sabar segalane. Kali ganeng tina modalane. Najan pegel lan keselunggune, beli percuma Kang Mas, sun bisa kelakone. Kelakon dadi jodohone. Wong jodoh mah beli weruh kapan tekane jenok. Rokaken Pripun Kang Mas? pirang wulan lawase, pirang taun jamane, rasa pegel sun ngarep-ngarepe, ujian syukur alhamdulillah karo Kang Maha Suci mulia, laksana bareng segenap. Bener bikin bab ini. Bener-bener spesial kanggo fans setia Ocol Dut Depi official. Manual Channel. Yes. Ya, ede. Tobat. Tobat, semoga terhibur selalu untuk semuanya. Alah, Sewise sabar, kari belajar ikhlas. benul Kang Mas. Sewise ikhlas, kari nunggu rezekine bae jenok Dep. Ya bener ya Allah. Oh, kayak konon. Ora gampang. Apa je? Yen wong kepengin bunga nok Depi, Kudu gelar
susah Mas Ocon. Kayak contoh niku barang sing susah ki kayak dari operator ki. Aja sabar ya Mas. Susah. Aja sabar. Ora gampang yen wong kepengen seneng nok depi. Kudu gelem nglakoni laraning weteng Mas Ocon. Durung ya. Muga-muga sawise kita bunga aja pada kita sulaya. Moga-moga sawise kita seneng segala suka duka bareng-bareng. Eling wong sabar sabar segalane. Sabar ninganan. Kali kaneng tinemu dalangane. Oh, Pak. Najan pegel lan keselunggune. Raden Kosimik. Beli percuma Kang Mas Raden Kosi sun bisa kelakone kelakon dadi jodohone. Lamun ibarat wowoan manok, Ibarat bawan kula sebagai apa nih Mas? senok sing dadi wo aple, Sampeane kita sing dadi menusane. terus Ya kamar di badogi bah ya orang Kaldina. Konon kuno. Ya beli ga. Lamun senok sing dadi apa nih? jadi motor. Kang Masnya dari apa? Ngocol sing jadi polisi nih. Hampir ditilangi Tilangi bae. bae konon. Ora gampang yen wong kepengen pulang nok depi. Kudu gelem lakoni barang sing susah. Aduh Kang Ocon. Sing susah-susah sing angel punok. Ya iya, bagian ora apa-apa susah dikit. Konon ya. Ora gampang yen wong kepengen seneng nok depi. Kudu gelem lakoni laraning weteng Kang Ocon. Muga-muga sawise kita bunga aja pada kita sulaya. Moga-moga sawise kita seneng segala suka duka bareng-bareng. Eling wong sabar sabar segalane. Kali gane tinemu dalangane. Najan pegel lan keselunggune. Beli percuma sun bisa kelakone. Kelakon dadi jodohone. Kula rela nurut, tapi mung dianggep badut.
sekian tentu akan milik kula. Apa milik kau? Dianggap badut. Sebagai sahabat semuanya, lagu terbaru dari Mas Lihin. Sudirman Pura Dede Rizky. Sejahat kian sampai belinya dan lelara wong demen. Geni rasa mana sih Lare ngomong sayang minggu bagi hati Ganjane Pantura Dede Rizky. Lanjut Proso Nazaki. Milik kula apakah kang kadiran teman dume sekin lagi laris nyakiti ning wong wadon netes banyu mata tangis aja takut rasa larane kula pasti bakal ana hukum karma.
rasa mana sih ning arep ngomong sayang minggu bagi hati. Terima kasih. Pendusta cinta gawe hati lara. Sobat Bos Nasi Goreng Bandung, Mas Ruhan single lagu. Undangan nikah di Blonyon dingin Besti. Wasik. Jagat melu nangisi sun nerima undangan wong wadon sing tepuja arep kawinan langkah putus cinta yen mai undangan nikah di Blonyon. Ora bisa ditahan netese banyu mata nyawang kekasih hati sing kula cinta dodok mesra loroan senggak kuyon ning pelaminan kanggo Mas Ruhan, Bos Nasi Goreng Bandung. Salam spesial buat seluruh pemuda Penanggul dan Wonge Isun. Obat. Di Blonyon. Hendi janjine senok arepan nginteni tapi nyatane senok mung tega nyakiti tega seraya nok nyakiti kakang di Blonyon maning Besti. Hendi janjine senok arepan setia tapi nyatane senok mung gawe lelara pendusta cinta gawe ati lara ora bisa ditahan netese banyu mata nyawang kekasih hati sing kula cinta dodok mesra loroan senggak kuyon ning pelaminan masih spesial di Blonyon kanggo sing duwe lagu yaniku Mas Ruhan Bos Nasi Goreng Bandung. Salam spesial kanggo pemuda Penanggul Wonge Isun jenenganan. Iya. Tarik Besti.
janjine senok arepan ngenteni tapi nyatane senok mung tega nyakiti. Di Blonyon Bos Nasi Goreng Bandung. Hendi janjine senok arepan setia tapi nyatane senok mung gawe lelara pendusta cinta gawe ati lara. Jagat melu nangisi sun nerima undangan wong wadon sing terpuja arep kawinan langkah putus cinta yen mai undangan nikah.
unik jenenganan duh abot ning keturunan abot ning anak ampun DJ hey. Mama Faat, Mama Ageng, Mimi Paris sing duwe GMC, Nok Eka sing duwe Serang Banten, sarang Mama Juna ora ketinggalan ya. Ma beli sanggup rumah tangga sering ribut, ora tahan saban dina sering tukaran, isin mertua isin tangga tukar baik saban dina ampun. Sing duwe Riyad kabeh, sing duwe Serang Banten, sing duwe GMC. Ye wong lanang lagi makat usaha, wong wadon curiga sing ora-ora apa maning balik belah cangkem mencu pasang urang asik disenggol selalu kanggo Nok Eka sing dia Serang Banten terus wong Riyad kabeh, Mama Faat, Mama Ageng, Mimi Paris sing DGMC ya, boten ketinggalan kanggo Mama Juna jenengan. Tarik sis tobat digoyang besti. Lamun ora abot ning anak sing pengen sirah wis tepegat ampun dipegat je sing mau galingan lawan beli abot ning keturunan dia onon kuno. Nok Eka sing dia Serang Banten, Mimi Paris beli tahan ati beli tahan duwe rapi gede cemburuan dikuat pisah karo anak najan rapi ala ora tepegat ye wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curiga sing ora-ora apa maning balik gelar cangkem mencu pasang urang tarik sih digoyang jedinganan kanggo Mama Faat, Mama Ageng, Mimi Paris sing DGMC, Nok Eka sing duwe Serang Banten, kanggo sing ana ning Riyad kabeh digoyang besti. Namun ora abot ning anak sing pengen sirah wis tepegat ampun. Sing duwe Banten, sing duwe GMC, Mama Ageng, Mimi Paris, Mama Faat beli tahan ati beli tahan duwe rapi gede cemburuan dikuat pisah karo anak najan rapi ala ora tetegat dihajar ma beli sanggup rumah tangga sering ribut ora tahan
saban dina sering tukaran isin netuan isin tangga tukar bae saban dina ampun Rapi neneng luar pengangguran, aku ne bosku dan duit. Ya. Terima kasih. Dengan berakhirnya lagu Pengangguran, berakhir juga perjumpaan